Dandani kandang wedhus lur. Dadi ceritane iki wingi aku diomong adikku. Jare kandang wedhus iki jebol. Terus esuk mau tak indaki lah jebol tenan bae. Ya wis iki ndelok aku ya pupung prai, pupung kayak nek acara. Kandang tak dandani, tak golek nempreng ning omah. Ki mau gur butuh loro tok. Soale gur nggo nambal sing tugel kuwi mau. Ki ndelok pupung enek empreng tak sisiki. Tak resiki terus engko tak nggo nambal lur. Soalnya nek randan ditambal kuwi engko sikile wedhus saka jepit lur, bahaya. Memang dasare wedhus kuwi rada galak lur. Dadi polane lelah ngawur tenan. Ki lawange jebol bola-bali san. Lho, aku dhewe mlebu ning kene wis diseruduki terus. Dadi ya sing ngene iki. Resikone duwe wedhus lanang. Apa meneh nek ning kene wis birahi lur. Wah. Gilane tenan suarane gerak-gerak wae. Terus senengane njaluk wayah kawin nih lho berpegi kuping. Nah iki tak tutup lawange kan wedhus ora iso metu. Soale kena metu ngawur ngidak apa-apa ora arek pakan lur. Ya wis iki langsung wae galare mau tak pasang. Tak paku double pitu. Kan aman kan sikile ora metu. Ngerti-ngerti wedhus malah nyedak-nyedak aku bareng nguyohi aku lho. Walah, lho teles kathok diuyohi lur. Batalah. Modene ra ngerti matur suwun ngono kuwi. Kandang didandani, dibenakne malah nguyohi wong brajan. Ra cetha iki tenan. Kandangku yang ini iki lur, kandang minimalis, kandang irit, kandang murah. Kene dhewe kompring. Ning ya kuwi mau resikone nek empring ki delo-delo ngono kadang gampang jebol dipidak karo wedhus. Ya sampe nek ndek rezeki go gawe kandang sing apik, sing rapi, sing bakoh. Ya wis ra apa-apa jenenge wong desa, ekonomi rong ketata, arep tuku apa-apa ya ora iso. Ya sakanone sing wis ana, gawe empring ya ora apa-apa. Singkat cerita, kandang sing jebol ki mau tak dandani wis rapi, wis aman, ora mblegong-mblegong lur. Langsung aku pindah ning kandang sebelah. Ki perlu dibersihkan, diresiki. Gen wedhuse nyaman, tinggo turu ya penak. Gen terhindar dari penyakit lur. Nek wis resik ngene iki kan ya disawang penak, tinggo turu wedhus ya nyenyak. Lanjut ngresiki wadah pakan. Nek wis resik ngene iki terus dikei pakan sing anyar kuwi wedhus mangan ya doyan.